antare kajang kawa mrene tak supirati yen to seneng aja kok mandeg kawa rene tak rembug gati saya bernyanyi memang sengaja hati yang pakai cincin dan dicari manis, pakai gelang di kanan dan kiri, apa tinggal jangan menangis, pahit hari berjumpa lagi. Dulu juga sekarang Betty, kalau Betty apa samanya. Dulu cinta sekarang benci, kalau benci apa sebabnya. Jalani orang bisa ngoceh panganon kapil lagi gantung. Bapak nikut tidak boleh asal ini tok muswaki gembung. Ayo kocok orang sebaya dosa kuning tresnamu sejati. Jarananku sesilih manunggal budaya, benarine ayu-ayu bagus-bagus, sing kodang kaloko saindeng ngetos ratono. Cocok karo iarane jadikan jadul campur sari manunggal budaya nomor siji. Dulur dulur aja lali
Jika terkensukeun siang
Dumateng sedaya pamriksa ingkang sami nyawiji wonten ing kalodhangen siang sonten punika supados amriksani atur pasugeten saking kawula sak kanca manunggal budaya ingkang mijil saking Belik Demangrejo Sentolo Kulon Progo. Nggih, dumateng saking para pamriksa sedaya, semoga anggenipun sami amriksani samangke kasagedaaken dumugi samangke paripurna. Menika tasih wonten kalih babak melih. Wonten iki babak putra junior. Telu meneh. Apa wae? Telu meneh, Mas. Aku mulai kresiki Gur. Ana babak oge. Babak oge terus babak senior, babak junior. Nah, ya iki. Iki anakan. Oh, iki anakan. Iki ora kalau ketung. Ora. Wah. Berarti papa. Iki, heeh. Nggih. Semoga dumateng sagung pamriksa kasagedaaken dipun sami amriksani sinambing samangke panjenengan sedaya menika dipun sediakaken mawarni-warni jajanan wonten mriku. Monggo sami dipun parisi. Nggih. Kita nek wetenge wareg ya lek delok iki semangat. Urung, Mas. Urung. Sampai ya. Maksudnya sing do nonton nek kono kowe ngono. Oh, alah. Sak karepmu. Semoga datang kru pengrawit manunggal budaya lagon-lagon ingkang badhe dipun aturaken. Niki acarane napa niki, Pak? Hitanan. Pundi tulisane ya? Heeh. Tulisane nang HP-mu, Mbak. Oh iya. Tulisane apa? Jenenge iki angel ya Mas disebutke iki. Ya angel ya nggo PR. Heeh, ilat Jawa e. Pundi? Tak wacane. Nggih. Ketemu ra? Adik. Adik sapa? Binik Ditus Noah. Oh, nggih. Menika wonten ing kalodhangan punika kawula sak kanca tartamtu nderek Mang Yu Bagya nggih kagungan gati lan awit saking hitanipun nak Mas Bagus soalnya waktuane ki ora Benediktus Noah Bapak iki ketemu kagungan gati panjenengan Bapak Noel Noah tulisannya Latin lho Pak oh to Pak nah iki Noel nggih oh iki tulisannya Noah ya Mas Bapak Warjo menika Pak Bapak Warjo nika nggih kagungan gati panjenengan Bapak Warjo utawi Pak oh wayahipun nggih. Bapak Warjo utawi Bapak Kuying niki terus nggih angitanaken wayahipun ingkang asesilih Mas Noel. Manut aku Mas Noel. Mugi-mugi awit saking donga pamuji panjenengan sedaya sagung para rawuh, sagung para pamriksa mugi kang putra dadosaken putra ingkang saleh migunani tumrap keluarga agama nusa kelawan bangsa lan ugi pinter wonten ing mejan pasinaon lan dados putranipun negari ingkang dados idam-idamanipun tiyang sepuh. Iki wis angler sing dadi iki turu ya. Monggo Mas dikasih bisa tresno Mas. Ya, tangi-tangi. Mak Nam Jupan. Iki sajene susu Indomil. Margane biar gede Mas. Joget. Iki anake sapa masih kuning-kuning iki Mas? Sumur rupe solo bayang asuri mendung katan ngerti mangan kok yo bareng ingat di
saking dhuwur-dhuwure. Oh, saking dhuwur-dhuwure. Ya apik. Malah los sih Mas Don. Los. Pakai pemanasan. Pungkasane. Wasik. Iya. Dawan. Iki kok rada-rada luar ya Mas Boyot ya. Apane sing luar? Wis ireng. Ya betul. Logrek. Metu telu. Heeh, lek kok nyeklik kenceng iki. Gua diganti sing sesuk Mas Ping ya wis ra iso. Kudune dijahit. Biasa. Biasa di luar. Lagi pemanasannya semangatnya kayak ngene. Langsung kemringet ya Mas ya. Kan rampung yang ora kuat. Ya dikuat-kuat ya Mas. Nggih, mangga dumateng kerupuk tawit bile wonten request menapa? Tidak nuruti sing gamel sik. Apa Mas nganteng-nganteng kabeh? Mas Dani apa Mas? Apa? Oh, janji setia. Apa Mas? Terus sejati, wah, tenan iki. Iya. Nggih. Tresna sejati, janji setia. Nah, janji setia sih Mas ya, tresna sejati. Gampang itu tekan sore. Katur kejodohan yang sagung berpamriksa. Semoga yang dipun amriksani kasagedakaken nggih menika panenanipun manunggal budaya asli mriki. Adik-adik niki nggih asli mriki. Pundi Pak Pawang menika sajene susu Indomil ya ta? Ben cepet gede. Cepet gede. Nek aku mboten pareng. Mboten pareng. Ndak saya gede. Kono sumbere. Janji setia bersama Antika Gadis tentunya.
Ada di Mas Henry.
Oke. Yuk.
beranjak ke kiri, lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Ya, oh ya. Yuk, yuk, yuk. Ayo, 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 ayo. Yeay, ah. Yeah, yeah. Bablas.